Mas, Mas. Enek rak piring 1 juta nih iki tenan pora. Yo, iki ngapur rene kene iki enek. 1 jutanan tak teketer ning teko omah tambahan. Wis COD gratis ongkir seluruh Jawa Timur, Jawa Tengah. Tapi tak sepune barang isik. Endi jajal? Tenan lho iki. Heeh. Iki gak ngambil dhewe nek sing iki. Tak teri tekan omah rego 1 juta. Endi? Iki regane iki 1 jutanan. Kan 1 jutanan. Boleh. Iki to. Iki 1 jutanan iki kok jero ra jero yang rapi kuwi. Oh, iki 1 jutanan. Iki sak kere teko omah iki. Oh iya. Iki iso ngeteri kon diae. Omahku anu kono lho. Madura. Madura gratis ongkir. 1 juta iki gratis ongkir. Tapi barang yo ngene iki. Ngene iki. Yo 1 juta. Barangnya istimewa. Wih yo, iya, mending iki. Heeh. Cara pesene piye engko? Cara pesene Cek bio profil wi ada di bio. pembayarannya piye? COD ning omahe sampeyan tak terne 1 juta ngene. Tapi nek Jawa Barat tak tambah oke. Iki serego 1 jutaan enek tak redikan. Asli 1 juta ora harus 1 juta cukup dhewe ora. Wis to tak terne teko omah. Oh iya. Wis.